On love. Niki bonus kepel. Lelo owe owe hiyong lo lo lo. Katwanipun Eyang Sepuh Eyang Harjo sarana mugi awet durga yuswa panjang umur momong anak putu syukur ngantos canggah waring Allahumma amin. Pak RW mangke pun serantu Pak Bayan ceklik berangkat. Sorry lho Mas, aku ora gak iki lho Mas sing ngokon Mas Bodong ya. Piye ngokon apa ngokon balik kanan lho kreatif lho biaya ini kandhani apa kok ya Mas kaya ngapa urip ana kutha gedhe oh.
panjenengan Ki Dalang Puspanto Anom Carita akhiripun panyaruwe lanjut urepan Hey, hey, hey.